kabeh kandhane ono dilan sing berat iku kudu mek rindu tok. Macul ki yo berat. Dilan iku sik sekolah, urung ngerti nyambut gawe. So lek wis ngerti nyambut gawe, wis berumah tangga ngono. Terus omong karo Milea. Milea, kamu jangan macul. Nanti tokornya ngapal. Terus nanti gitoknya gales kayak aku.